kita sakutra ngaturaken wilujeng dalu sugeng pinarap saha sugeng kepanggihan kaliyan keluarga sandiwara ketoprak wajib itu kita sakutra dipun pangarsani Bapak Haji Ruslan Hadi iki dalam motor ngade Kecamatan Gusti Kabupaten Pati Bumi Minatan sasampunipun jenengan midhang keplaten uyon Malsuka pinaka kagem ngayu bagi ora panjenengan sami mriki saking keluarga sandiwara ketoprak wajib budaya badhe ngaturaken langen jeneng Damyo ingin dipundhindakaken para widodari saing kayangan wajib budaya saderengipun kapurwakan kita aturi midhangetaken genter matur utawi salam pambuka saking keluarga sandiwara ketoprak wajib budaya. Gelora